Halo Lur, iki aku mlaku-mlaku meneh ya Lur, antutuke jalur alternatif saka lampu merah Karangturi, Kota Gedhe, keteg Jalan Wonosari tanpa melewati lampu merah Ketandan ya Lur ya. Iki aku ambil nganan iki ning arah Baturetno, Pasar Ngipik ya Lur ya. Iki memasuki Jalan Pleret kene iki Lur. Iki Jalan Pleret sing arep ning arah Pleret, arep ning arah Jejeran, arah Segara lewat kene iki iso Lur, saka Kota Gedhe Lur. Nah, iki kahanane aku mlaku ngetan ya Lur ya. Mlaku ngetan mengikuti jalur iki. Nah, iki kok ngarep kono kuwi sebelah kiri kono kuwi Kecamatan Banguntapan ya Lur ya. Sebelah kiri. Nah, sebelah kiri ini iki Kecamatan Banguntapan. Iki ngarepe kono kuwi ana pertigaan Lur. Iki aku ambil ngiri sing arahne Jalan Wonosari. Nek lurus kuwi iso ketuk Embung Potorono, iso ketuk Lapangan Potorono, iso ketuk Pasar Ngipik. Engko aku ambil sing ngiri ya, iki ngarep iki pertigaan iki aku ambil ngiri ya Lur ya, ora lurus. Nek lurus kono kuwi sing ketuk Lapangan Potorono, Embung Potorono ya Lur, iki aku ambil ngiri. Mengikuti jalur iki Lur, iki ning arah lampu merah Wiyara. Nah, iki mengikuti jalur iki wae Lur, mengikuti jalur iki ning arah lampu merah Wiyara. Nah, iki memasuki wilayah Baturetno, Banguntapan, Bantul. Ini iki salah satu jalur alternatif saka Ring Road Karangturi mau Lur, wetan Pasar Kota Gedhe. Nah, arep ning Jalan Wonosari. Iki iso lewat kene iki Lur, daripada lewat Ketandan terlalu ngalang ya Lur ya. Jadi iki lewat jalur iki mengko jedule lampu merah Wiyara engko jedule. Nah, iki aku sih lurus wae Lur mengikuti jalur iki tanpa belok-belok Lur. Iki tak rekam ning waktu awan ya Lur ya, bar rolasan. Jadi situasi jalannya ora begitu rame. Tapi nek esuk po sore dalan kene iki rame Lur. Karena iki jalur salah satu alternatif Lur sing ora liwat Ring Road, seumpama arep ning arah Janti barang lewat jalur dalam iki iso liwat kene iki Lur. Nek sik wong wilayah Pleret, wilayah Potorono, wilayah kidulan sing arep ning arah Janti nek lewat jalur dalam lewate kene iki Lur. Iki aku tinggal lurus wae mengikuti jalur iki Lur. Nah, mengikuti jalur iki ning wilayah Baturetno di siang hari tentunya. Nah, iki dalane kok ngene Lur. Di siang hari ora begitu rame tentunya. Iki delok meneh mengko ning ngarep kono ki wis lampu merah Wiyara Jalan Wonosari Lur. Nah, kae wis ketok kae. Iki lampu merah Wiyara kuwi nek lurus iso ketuk daerah ngendi Pasar Bandengan. Iki nek nyiri ketuk Ketandan, ketuk Bonbin ya iso Lur. Nek nganan ning arah Piungan karena iki jalan wates ya Lur ya. Kok jalan Wonosari ya Lur ya. Nah, cukup semene wae Lur lek nduduke jalur alternatif saka lampu merah Karangturi ketuk lampu merah Wiyara. Matur nuwun.